Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masya Allah, anak-anak. Gimana anak-anak semuanya semangat mengikuti pembelajaran hari ini? Ayo, masuk penilaian. Sudah sarapan? Masuk penilaian. Nah, kamu dulu. Sudah. Alhamdulillah. Nah, sebelumnya kita anak-anak siapkan dulu buku bahasa Jawa, buku paket bahasa Jawa halaman 71. Sudah? Oke. Kita mulai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dinten meniki kita sedaya ajeng sinau babagan upacara adat kalih minggu engkang kapungkur 2 minggu yang lalu. 2 minggu yang lalu sudah jelas belum suaranya? Haus. Oh, sudah. Baik ya, sudah jelas. Alhamdulillah. 2 minggu yang lalu kita sudah belajar mengenai cara adat sedekah bumi atau biasa disebut merti desa utawa sering kasebat merti desa. Nah, kita dinten meniki ajeng bahas babakan upacara adat liyane. Jadi pada hari ini kita akan belajar upacara adat yang lainnya selain sedekah bumi ya. Next. Slide selanjutnya. Kita ulang babagan upacara adat sedekah bumi. Menapa lare-lare ngerti upacara sedekah bumi? Sapa sing wis ngerti? Nggak ada. Apanya ini? Banyak sekali layarnya mati. Ngerti desa. Nah, mohon maaf Anda semua, mikrofonnya di-mute dulu ya supaya suara Ustadzah terdengar jelas untuk semuanya. Silakan di-mute dulu. Ya. Nah, upacara sedekah bumi iku uga kasebut merti desa. Upacara sedekah bumi itu juga disebut merti desa. Jadi tujuannya atau ancasipun upacara sedekah bumi yaiku wujud syukur marang Gusti amarga wis rampung anggone panen. Dadi ketika masyarakat Jawa pada khususnya itu sudah melaksanakan panen, nah masyarakat itu menggelar upacara sedekah bumi, setelah panen ya, jadi merupakan wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Next. Nah, upacara adat ingkang nomor kalih yaiku ruwatan Murwakala. Ruwatan Murwakala kuwi upacara kangge mbuang sial, upacara untuk membuang sial. Dadosipun upacarane niku adus ya. Jadi upacara ruwatan itu memandikan orang yang mau diruwat itu. Murwakala itu dari asal kata purwa dan kala. Purwa itu artinya wayang dan kala itu artinya kuno. Jadi cerita wayang kuno. Jadi setelah ada upacara adat ruwatan Murwakala itu, orang yang mau diruwat itu dimandikan, kemudian malamnya itu ada pagelaran wayang yang menceritakan tentang Murwakala. Jadi dulunya itu intinya itu orang yang mandi itu
jauh dari kesialan atau tidak dimakan buta. Wayangnya seperti itu. Next. Ingkang telu upacara adat ing Jawa midodareni. Napa lare-lare sampun ngertos bab midodareni? Nah, upacara midodareni iku katindakake wengi sadurunge icap kabul. Misalnya Ahad itu menikah, nah Sabtu ada acara midodareni. Di screenshot atau dicatat nanti Ustazah kasih soft filenya di grup ya. Nah, jadi kembali lagi ya, midodareni itu upacara yang ditindakake, yang dilakukan malam sebelum menikah, malam sebelum ijab kabul. Nah, asal katanya dari jadi calon pengantin perempuan terutama itu bidadari. Pengantin putri di para pini sepuh putri sinambi paring piwulang wuruk kang tumrape calon penganten. Dadi ing midodareni kuwi pengantin putri iku dikancani wong tuane sambi diparingi piwulang wuruk supaya rumah tangganya itu baik, sakinah mawaddah warohmah, seperti itu. Jadi pada malam midodareni anak perempuan itu diberi nasihat oleh orang tuanya dan disuapi oleh ibunya. Nah, maksudnya disuapi oleh ibunya di situ itu suapan yang terakhir menandakan bahwa besoknya itu sang pengantin wanita sudah menjadi tanggung jawab sang pengantin pria. Mekaten. Ingkang kawan yaiku upacara next. Ingkang kaping yaiku upacara wiwitan. Nggih. Upacara wiwitan katindakake sadurunge panen pari. Jadi upacara wiwitan ini dilakukan sebelum panen padi, 1 hari sebelum panen padi. Nah, caranya bagaimana upacara wiwitan itu? Wong-wong ing desa padha ngumpul nggawa ubo rampe, banjur dahar kembul lan didom-domake marang sanak kadang kiwa tengen. Jadi orang-orang desa itu kumpul membawa ubo rampe. Ubo rampe kuwi ana nasi tumpeng, nasi tumpeng kae lho, nasi kuning sing bentuke kerucut kae. Terus ana macem-macem ya, ana sayuran lan sapanunggalane. Nah, banjur didahar kembul, jadi dimakan bareng-bareng sama warga desa. Lan didom-domake marang sanak kadang kiwa tengen dan dibagikan kepada sanak kadang. Sanak kadang itu kepada saudara-saudara, keluarga kiwa tengen, saudara-saudara yang ada di kiwa tengen itu berarti di sekitar atau tetangga yang ada di sekitar. Nah, jadi upacara membawa nasi tumpeng mengelilingi desa, kemudian habis itu makan bareng dan diberikan kepada keluarga, sanak saudara dan juga tetangga. Nah, ancasipun atau tujuan wiwitan iku napa? Tujuan wiwitan yaiku donga syukur marang Gusti Allah anggone wis pinaringan asil panen sing apik lan akeh. Dadi upacara wiwitan kuwi bertujuan untuk memanjatkan doa atau memanjatkan rasa syukur kepada Gusti Allah karena sudah diberikan hasil panen yang bagus dan banyak. Nah, upacara wiwitan iki biasane wonten ing Kulon Progo. Tepatipun ing Desa Krembangan. Niku caket banget kalih.
griyanipun ustadzah nggih. Nah, next. Upacara ingkang kaping niku saparan Gunung Gamping. Nah, bocah-bocah ingkang omahe ning Gamping mesti wis tau nonton iki ya. Rame tenan lan marai macet biasane. Nah, Gamping iku uga kasebut bekakak. Saparan bekakak ya ing Ambar Ketawang Gamping. Iki karo sekolah ya. Bekakak niku tironing manungsa arupa sepasang penganten. Nah, itu adalah sepasang penganten mirip. Jadi kakak itu isinya ada. Jadi bekakak itu dibuat dari tepung beras ketan ya, dicampur beras Jawa dan diisi gula klopo sing diweni warna abang lambang getih manungsa. Jadi kuwi pengantene kuwi digawe saka glepung beras ketan lan dicampur beras Jawa lan isine iku gula klopo sing lambange getih manungsa. Jadi penganten yang anak-anak lihat itu dibuat dari tepung beras ketan dicampur beras Jawa dan isinya itu dikasih gula kelapa yang dikasih warna merah di dalamnya. Nah, itu biasanya nanti disembelih ya. Itu ada nanti lihat di Google maupun di YouTube. Nah, niku asal muasal wonten saparan Gunung Gamping niku napa? Nah, asal muasal saparan bekaku nggambarake keluargane Ki Warsuta yaiku alem keraton ingkang tewas awit kajugrugan Gamping. Jadi itu ibarat mati atau mengingatkan kembali ketika keluarganya Ki Warsuta yang merupakan abdi dalam keraton itu meninggal setelah ketiban kelongsoran batu Gunung Gamping. Nah, tujuan utawa ancasipun saparan Gunung Gamping utawa saparan bekakak yaiku isi pandonga nipun donga marang Gusti lan wujud syukur para warga kanthi menehi rezeki marang wong liya. Jadi sama ya, kebanyakan upacara adatnya lain itu merupakan wujud syukur kepada Gusti Allah. Nah, biasanya di saparan Gunung Gamping kuwi ana wujude buta. Next. Nah, setelah 5 upacara adat, kita akan membahas mangsuli pitakonan. Nah, bagaimana cara kita menjawab pertanyaan? Piye carane kita mangsuli pitakonan? Nah, pitakonane misalnya ngendi anggone nganakake upacara saparan bekakak, di manakah diadakannya upacara saparan bekakak? Nah, itu kan pakai bahasa ngoko ya, tapi kita menjawabnya itu menggunakan bahasa kromo alus. Wangsulane anggenipun nganakaken upacara saparan bekakak wonten ing Ambar Ketawang Gamping. Ya, dadi menawi mangsuli pitakonan lare-lare ngagem basa kromo alus. Menawi mboten saged dereng saged nggih niku saged takon kalian tiang sepuh, bisa bertanya kepada orang tua. Bahasa krama alusnya itu apa toh Pak? Nah, seperti itu. Next. Nah, selanjutnya kita akan membahas tembung linggo lan tembung andahan. Ing basa Jawa kuwi ana tembung linggo lan tembung andahan. Dalam bahasa Jawa itu ada tembung linggo dan tembung andahan. Tembung linggo kuwi nek ning basa Indonesia yaitu kata dasar. Sedangkan tembung andahan iku ning basa Indonesia itu kata beringguhan. Nah, tuladhane tembung linggo yaiku tuku, sinau, tugel, maca lan sapanunggalane kathah sanget
bocah-bocah saged goleki dhewe nggih. Nah, tembung andahan yaitu kata berimbuhan tuladane ditukokake, nyinaoni, dituke, diwacake lan sapanunggalane. Next. Nah, itu tadi yang Ustazah misalnya tembung linggane tuku. Andahane ditukokake. Nah, ukarane minggu, dina minggu wingi bawa dituk sepatu anyar. Next. Nah, sakniki kita bahas babagan tembung saroja. Tembung saroja yaitu tembung ingkang hampir sama tetapi maknanya itu sama ya. Jadi misalkan andap asor, andap itu rendah, asor itu juga rendah artinya. Nah, itu digabungkan sehingga menjadi makna yang baru. Andap asor kui maknane rendah hati. Mukti wibowo yaitu berwibawa seperti itu ya. Contoh ukarane Sayuti iku wong sing andhap, Sayuti iku orang yang ya. Next. Nah, kita beralih ke pembahasan ater tripurusa. Ater tripurusa itu yang sering anak-anak pakai jika menggunakan bahasa Jawa. Nah, ada tak atau dak, ya kuwi wong kapisan sing diarani utama purusa, tegese aku kang. Tuladane dak ditambah jupuk, dadine dak jupuk. Contone dadine aku kang jupuk. Misale buku wis tak jupuk atau buku wis dak jupuk. Itu berarti artinya buku sudah saya ambil. Nah, penggunaannya seperti itu. Kemudian ko utawa kok ya kuwi wong kapindo sing diarani madhyama purusa tegese kowe kang. Jadi kalau atar-atar tripurusa ko atau utawa kok itu artinya kowe kang jupuk. Tuladane kowe kang maksudnya. Tuladane ko ditambah jupuk dadine ko jupuk. Nah, itu maksudnya berarti kowe kang jupuk. Misalnya contohnya bukune kok jupuk toh. Bukune kamu ambil toh. Nah, seperti itu. Kemudian ater-ater di ya kuwi wong katelu sing diarani madhyama purusa tegese dheweke kang. Jadi dheweke kang itu maksudnya dia yang. Tuladane ditambah jupuk. Jadi dijupuk. Artine dheweke kang jupuk. Contone bukune wis jupuk Madya misale. Nah, berarti bukune itu sudah diambil oleh Madya. Next. Kesimpulannya kita sinau dinten menika kita sampun sinau bab semi ruwatan murwakala midodareni wiwitan saparan Gunung Gamping. Niku upacara adat ing Jawa. Nah, menawi mangsuli pitakonan lare ngagem basa krama nggih. Terus kita sambung bab tembung lingga atau kata dasar, tembung andaran atau kata berimbuhan. Yang tadi misalkan tuku, dituku. Nah, kita sudah belajar, kita wis sinau bab tembung
andhap asor mukti wibawa royong lan sapanunggalane kathah sanget saged diwaca ing buku paket. Nah, itu mempunyai dua kata yang mempunyai arti yang sama dan memiliki makna yang sama juga. Mirip-mirip makna yang sama. Nah, ingkang pungkasan ater-ater tripurusa wonten dak utawa tak, wonten ko utawa kok, lan wonten di dak utawa tak niku aku kang. Nek ko utawa kok iku kowe kang, di niku dheweke kang. Dipun sedaya lare-lare menawi wonten pitakonan saged takon ustazah, menawi wonten ingkang boten jelas monggo. Nggih, sampun.